yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi anggenipun kita sedaya mengerti datang yosanipun Kanjeng Nabi anda dasar madhab maulid dikuntu sabingan lahu yaumil qiyamah. Kita sedaya umat ingkang berhak nampi sabangatipun Allahumma amin. Ingkang kaping tiga minangka timbalanipun atur saking panitia kaburin dari akan acaranipun maulid Nabi sarate pengududan anak papat siji kumpulnya menungso mis kumpul kabe timbisan mimpidone diwacakan ke Quran sampun apa dereng ing telu ngetokakan sodakoan numan kabe korong wis ing bapaknya diwacakan al-berjanji wis oh urung ya iya wis oh dadu wis dibaca tapi lu ngerti karepe ya. Ya, sikit dibaca men ngerti karepe diterangaken. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ba'du fa aqulu wa sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ismuhu Sayyidatul Hamdi kumitatin salu wa saniyam ibn Ghashim wa ismuhu Amr ibn Abdi Manafi wa ismuhu al-Mughiratul Ladi yundamal irtiqa'u liuliyam. Kanjeng Nabi jenenge Sayyid Abdullah Sayyid Abdullah nang wong Arab terkenal julukane Misbahul Haram. Misbah maknane lampu, Al Haram tanah Mekah. Kenang apa nang dipun wastani lampune tanah Mekah sebabe Sayyid Abdullah nang sanding netrone anak nure anak cahaya yang amat sangat terang. Terlebih Sayyid Abdullah tindake wancin dalu tanah Mekah padang kabeh asline jane nure Kanjeng Nabi nempel dateng Sayyid Abdullah sebabe Kanjeng Nabi rung diproses Kanjeng Nabi urung dadi utawa Gusti Allah ora gawe dunya iye neng ora gawe nure Kanjeng Nabi. Nure Kanjeng Nabi terakhir dititipakan bang Sayyid Abdullah mula dipun wastani Misbahul Haram. Nah kona huwila makarihi mil sodafati aminatan suriyam. Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah campur nur sing nempel nang sanding netro dipindah mengpadarane Dewi Aminah mulane padarane Dewi Aminah dipunwastani bokor wadah inten sebabe Kanjeng Nabi kaya dene inten wetenge wong wadon kene ora kena diarani bokor wadah inten wong wadon kene dipunwastani embluk wadah goyang meteng jembluk wadah bocah. Wanud ya bisamawati wal ardi bi amli dzali anwari dzatiyam wa kullu zabil yubi nasim soba. Binang padaran dikabarakan lewat suara sing tanpa rupa, suara tanpa rupa jenengan yang hatif ngabarakan sayyidil ambiya wal mursalin dipun kandur dening Dewi Aminah wong sing alam jagat krungu kabeh ana suara tanpa rupa ngabarakan Kanjeng Nabi dipun kandur suara sing ora ana rupane jenengan yang hatif suara sing ana rupane jenengan yang hatif. Wanud ya bisamawati wal ardi bi amri ghali anwari dzatiyam wa kullu sabbin li ghubu bi nasim sabban. Jaman Kanjeng Nabi nang padaran anak kedadean sing nulayani ngadat sing mone tanah Mekah panas barang Kanjeng Nabi nang padaran donane anyes kaya dene
angin sobah panas ngimboten adem ngimboten waktu siatil aku bangdan tuli jepingan minat nabati kunanan sundur siang wa aina ngati simar wa adana sajarulil jadid janam wimitan pada tukul metu Allah Allah nek arep metu orang mami gawa ganyan orang mami gawa sengget awin lewis mentelung dewek we anjen nabi esinang wetengan bis tungun wakan emet pelem pelem mentelung dewek wana tamat bi aklihi kullu dabbatin li quraisy bi misa'il al-sunina rabbiyam hewan-hewan bisa ngomong nganggo bahasa Arab wis tumen mudhur seri ka bahasa Arab wis jaman kanjeng Nabi pangdaran dan cara kene ya wong matur wis kerasa wis nang wetengan mulai kerasa nenek Pak kok nenek munyel-munyel pung apa jadi? Ketuna iya yang bermantan selek ternyata tau-tau lemes pung nge pun jesek gede-gede mau meter gede-gede kan indah foto mana menduma kaya mentor mabro hewan menggurep nyunduk melaku kaya kunti handara umamun layna tamari tinggi asya tua maryamu fini swatim minal adiratil kodan siam wa akhadagal makhadu khawaladadu sallallahu alaihi wasallam nuru yatalak lakusana sumangsane kanjeng Nabi wis arep lahir pun badhe miyos Dewi Asia lan Dewi Maryam rampung dibarengi bidadari kang swarga medun kabeh arep mapak yo sane kanjeng Nabi nek cara wong wadon kene wis krasa mana Pak mana lah piye dangkol piye dangkol ngendi ngisor perbobaran katanya iya murid dokun ranyas dokun apa? Mana lah marang ibu dokun nang ini dokun tekan kenapa ya bapak kecinti mengguri raja bapak basong di dunia nama ben ustaz lumana nangga lapang serik-serik di dunia nih menunyu lumana nih ustaz lumana nih mbak bapak nukat Wan barosan sallallahu alaihi wasallam wa di hayati alal ardi rafin ar-ra'su ila sama'il aliyah mumiyan bidzalika rafi ila sudatihi wa mula Kanjeng Nabi babar sing pertama kali nampani Kanjeng Nabi ya kuwe malaikat Jibril nang malaikat Jibril Kanjeng Nabi diubengaken membumi sing bunder mulane mimpi dukun bayi tiru-tiru dikampani dukun bayi nampani bayi langsung diwadahi barang bunder jenengane tang iki napa iki nggih Dabun wadamat umuhu wadal mutalibi wahuwa yatufu bihati kalbaniyam bapana musringau wanatara ilaihi wabalaku minasururi buram Kanjeng Nabi sami sedi tambani karo malaikat Jibril ditampani karo Mbah Abdul Muthalib kelaras Mbah Abdul Muthalib agi tawaf nang Ka'bah Kanjeng Nabi dibopong ditawafaken dilebokaken mung Ka'bah ditongane ditawafaken diubengaken ping pitu mulane nang kene ya padha di
maca salawat karo ngadeg bayine dubengaken ping pitu masale are dubengaken nang Ka'bah aduh. Iya ora. Nggih. Berhubung hormat Kanjeng Nabi miyos ya mestine luwesek ngadeg maca selawat hormat karo Kanjeng Nabi lahir ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika selawat Allah kanggo ngrahmati
wong sengalam jagat. Moga-moga sebab yosane Kanjeng Nabi nyong jenar kabeh uli padanya kal sarengan teh tansah uli hidayah Gusti Allah tansah pikantuk rahmatipun kabeh. Allahumma membawa peradaban dan peralihan zaman sing jaman Kanjeng Nabi urung lahir terkenal zaman jahiliyah nang zaman jahiliyah sing paling ora berharga wong wadon ing sinepung nang zaman waktu itu mur perang karo perang wong wadon ora bisa medo perang biasanya ukur manak-manak rok mulanya wong wadon sing dipendem urip-uripan kuwi nang zaman jahiliyah barang Kanjeng Nabi mios wong wadon diangkat derajate Anisa imadul bilad wong dadi wong wadon dadi sakagurune negara ida saduhat saduhatul bilad nek wong wadon solihah negarane bagus fa ida fasadat fasadatul bilad nek wong wadon akhlake bejat negarane melu dadi wong wadon sering ngaji, moga akhlake tambah sae, turunane sae, negarane dicekel karo wong sae, bandatun koyi batun warobun wafur. Allahumma amin. Tengduk wadah kuyah, petang jengduk wadah. Biar wadah yang bagus, turunane bagus, ngetel negara yang bagus. Allahumma amin. Aksa ujasane manur maring lan, anggar lancarannya lurus kacangnya bengkok anggar lancarannya bengkok kacangnya bengkok anggar kongkongnya sonek insya Allah anak ayam nah anggar wong ten orang ini nanggung ya rato jadi wong ngomong yang langsung bawa wendi ganang kaya pak apa kaya tiyai ibu dia nyai ganang anak orang genang orang perangkat pun lancaran perangkat menikmati kukurin sabar kebunda Indonesia ikut ambil bagian ngangkat derajat wong wadon hari ibu misalnya hari bapak ibu kota misalnya pak kota ibu mbok ini wong wadon kiamat mengenti yuk mengsalami kiujar kumbok ibu kota hari ibu ibu jari misalnya pak jari mana ibu jari jempol jempol ngerti lagi kan memiliki macam anak anak tidak terlihat jempol jempol tapi kok kiai monggo lagi monggo esnya monggo saya kacau mawan kalau mawan kalau dimasak buatan pinter ngambut jempol nyorong tau di ngadain ngambut jentik ngambut kaya ini nambah itu nih ngunyuk untuk sini piti karena jadi mau ngerit ya sing badan jempol jujur jempol jujur eman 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 manut man manut jempol jujur em eman eman man anut pene prigel prigel nyambut ga one olah ene lulus dan tidak mau ngerip sing kaya jem pertama mau ngerip kudu sing kaya sing pada jujur mau ngambil jujur ya apa penak nang hati ya apa penak nang pemikiran ya apa penak Kanjeng Nabi alhamin Kanjeng Nabi sidik Kanjeng Nabi temen Kanjeng Nabi pinggir caya nyong jenen nabi mati Kanjeng Nabi ya jangan doan ya sing pada jujur ikan istilahnya lewat sholat telu dilakoni telu lorong dilakoni lorong tak berpangkat tidak menipah. Terangan anak sholat korong sebanyak berapa tak berpangkat antar orang anak mau ini mau berpangkat. Terangan anak sholat korong ternyata sholat melatih kejut. Ya bukan jujur kepenak ngerti lah. Nah berarti ya kape indah. Kau misal pada jujur ini jadi yang patuh kalau real. Si manang ke tang orang ngomong kalau si tidaklah ditaki si waduh orang ngerti nek si manang duwe ya si manang berarti tidak berang nangis berbisa ngomong kuang waduh nangis berbisa ngomong jujur
matur pada patu. Nah, jujur, jujur, eman. Sami saya jujur sih, eman karo eman kan beda. Eman karo eman eman ke contohnya bang eman eman ke. Anu orang musola cereng, harus nganakuan kamu dudam yo. Iya, mau bapak kok biar kumpulan nanti jam 11 bengi. Bahasa apa? Ya kok ngarpulut dan ya bahas urunan. Ngaturi kita yang ngerti sih, jadi emang kebumen. Nah urunan pindah, bapak kok ngambungi ngomong urunan di bagi telur. Sing suki satus, sing tengah-tengah seket, dan ini randa 20. Dan jenengan yuk cerai mong sugi kan nurunan satu nah yuk ngaruh ngapain rong penduk say pin jenengan mong eman-eman jatai satu sampe rong penduk dan niniran dan jatai rong penduk awet satu pin jenengan mong eman eman loman mong eman loman tangan emang dar nek wong bakil tangane deg. Deg. Nek bayi benang dicilik tangane juga apa mentar. Deg. Dan titik wis tuwa gegem bayi berarti gaman. Bayi. Yo temen ring. Bayi akhlak. Oke, moga sing ada urunan mulutan jadi manfaat barokah. Allahumma. Amin. Jujur eman manut. Manut karo Gusti. Manut karo Kanjeng. Manut karo pamerintah. Ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Manut karo Gusti Allah diundang pada teka. Allahumma amin. Pakai sing teka. Allahumma amin. Pitik nek manut pangane dimeake. Menungsa asal manut Allah janji ngedunaken barokah kang langit ngetokaken barokah kang bumi udane ora gawa bencana tandurane subur makmur. Allahumma Allahumma amin. Sing ngontar sing main kan gawa kelu padha mangkat. Ya ngantene main jadi sesama jamaah sing ora kenal jadi kenal manut gelem berjamaah sing kesepatu jadi rukun bu apa rika tau padu karo bapak sering wong wadon ora karena orang kene nek madoni wong lanang kurang ae ngaku bocah rika ae kurang duit. Wanton pengerannya duit lah bini jahit. Wanton duitnya apa sandangan yang main di bonceng ya nubes. Mana pisang di perakna duit rati cepat ini sandangan rati tukok na di bonceng ya kanya pusri. Sepatin selam bre anak kerebes kita main sengkle. Kepuka juga bernasin bangka ini. Lah mau potong sengkle bernasin bangka ini. Kan gue ngomongnya bernasin wong padu marine berjamaah aja mari wong padu we lakon bangsa set setan digawe sekang gen alai geni karo bay dan ini pas padu kari hud aduh jamaah biunge padu ini tuh jamaah aduh jamaah siki yuk siki yuk kumasar nyumpuh oh, waktu dan yang nangis bisa mau ini aku begunya yuk jangan mau ngasar yuk gue ngobat ngobrin ngobat terus ini dengan ini ngomong banyak orang
Burung suka yang kau maghrib. Karena maghrib tak kau di nenggok iris ngaji. Ngaji. Kenapa orang? Mantan. Ngaji gong di. Bumen. Terang apa? Terang. Jangan mencabang kan? Iyalah. Ini kalau mencabang. Ini rata nasi namanya orang nanggong sholat nasu. Imamnya maghrib kan mondi. Rodul ladina al-mantan alaihi. Wairil maghubi alaihi malam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyong tidak mengaburin nyong sing salah view ya. Selaman. Ya. Diabung. Jamangan dari rukun, jadi indah, jadi damai. Manut karo Gusti. Ya, manut karo Gusti Allah. Solate kaki berjamangan. Pun monggo diterasakan jamangai, dikuatakan imane. Iman husnul khotimah menungso, kabunda arkerso husnul khotimah. Nikin nekel arkerso solat kaki berjamangan. Pun itu siji manut karo Gusti. Dan wakana sallallahu alaihi wasallam sadidal khayai wa tawadui yang sifunak lagu wa yakau sabagu wa yaklubu sanahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sadiyam wa yukibul fukara wayahudum mardahum wayusayimu jana izahum wala yakiru fakiran akwahul fakar wa asruam. Tiru ahlaknya kanjeng Nabi manut karo kanjeng kanjeng Nabi kipong lanang sing isina lebih nurut lebih sing diwaca ngatirin sing terakhir sedidil haya kong lanang sing banget isina nekwik kanjeng Nabi contoh isin sing kebriek contohnya Kanjeng Nabi wong lanang ke wong kanang Mekah kowe agemane nganggo jubah. Wong jubah kan ambon ngisor. Ya, Kanjeng Nabi tindak nang padang pasir, ndelok ana awe lisus. Jubah mumbul. Gere-gere Kanjeng Nabi keton apane? Ya bener, Kanjeng Nabi keton dengkule. Saking banget isine Kanjeng Nabi langsung nyedok isin keton dengkule dah wong lanang Kanjeng Nabi keton dengkule be isin dah nang wong madu wong wani-wani ne muda setritan ngetapel penyerang sen setritan kan pada karo wong muda melaku dari kampung Banten yang ngomong enak Banten yuk nek setritan ya domongi iya kan nek mengancing ngerti aja setritan trok wong setritan kan pada karo wong muda melaku sing jelem ya dosa apa ya dosa nunggung tua pun yuk ada dosa teh ditutupi ngorat teh ibu-ibu ngertiin jambu apa orang? Kertos, ya jambu main orang di brong nek jambu main orang di pang kampret tuh ini di brong song ya yuk iya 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 mau madu nek main orang di kampret iya jadi idul haya tapi zaman akhir sama niko masya Allah gara-gara HP, televisi, dan juga gadget niku pada orang bidang filter lan orang bisa nyaring ditiru zaman akhir wanita ilang wirang orang isin ngelen ngorat merondong reneng ngelen ngorat malah kanggo kebanggaan kanggo promosi ngelari sake dagangan wadona yo di botok katon bubune orang lamben netoke mondok lenggang-lenggang lakune di kame-kame mesame semamerke lambe obame undangan lewe-lewe saking wangi meter kan sing dilewati bang ngantek mambu wangi tapi sayang nih karo selama orang mambu wangi malah mambu meri
is dijaga awake ditutupi orang teh jadi pemerintah sing duwe sifat is bedane wong lanang karo wong wadon kene ngene nek wong lanang diwae ngapal tikel sanga nepsune siji kagane mari nek wong lanang ngapale sanga nepsune siji nek wong wadon nepsune sanga ngapale siji mung wong wadon nepsu sanga dibuntel nganggo sifat isin endi kapan ana wong wadon kadang isin dadi nek isin-isin apa contoh bocah bene wong Jakarta setengah tahun Bali ngerapel ke Jalaksel itu cangkannya untuk tangga kemana pernah Rika nakai gue di baju iya Pak Sale bilang gitu nangkannya mulai lumai atuh harap jadi melas jadi nangkannya jangan nginep di sepatang bong harap dijabar kapan jangan jangan tadi baru sudah sampan terbaiknya besar juga sampan bener jadi pengantin ngorak terkisir dari semangat kayak gue akhirnya dapet ijatan terus anak mau ngomong yang ngomong rikapu de paten de bulan loke ya kalau ngorak terkisir dari ini isinya senang mantep de bulan loke gue foto gue neng pembatun ngorak terkisir dari ini ngisi-ngisi nakal mula dijagani pun terus sadinal ayahi wa tawadoy kanjeng nabi sopan santun nyong jenang kabe mantut tak kanjeng nabi ya sindi rasa tata sopan anaknya kepengen bahasa bu ya rika bahasa karo bapak kayak sopan santun wah bahasa-bahasa kok patuh malah kalau gue padu amat selesa sinapi kamu sempur pak apa? Kan cinta ke sini kita pemakai kok? Kesel anu baca yang mencet apa pak? Apa baik? Dan ada yang kopi langsung esok yang ngopi ngapain ngetan ngomongin apa ya suka senteng di ngomong sini was ngapunten pak apa? Dinten ini komplit dinten ini? Ngomong pas-pasan ngomong gelang tapi ngomong matanya gak gerak di duit gerungnya tak mau lang orang padang yang mana? Orang padang yang mana? Gak kalah jalan kampung bener-bener lo gitu tak mau Eli wakanya lo ngangan kalau buat gelir galak biasanya si lanang gelir masyarakat sih teman-teman tuh ngisopan santun yang tinggo ya sepun naklak wajar nomor sebab banyak dosa kanjeng nabi gelem ngepuk susun yang wedus kanjeng nabi argumen bedak begelem udomi numpak ora bener dibenerakan kanjeng nabi buruk nyirami bibit korma we kanjeng nabi wong lanang sing semangat kerja nyontoni mari umat nyong jenang kabeh apa maning wong lanang jenenge jaler aja kelelar aja nganti kenang penyakit bakmi bakmi singkatan bebelan aras-arasan kesek males isinan pol-pol dadi bakul petek petekong petekong ngundaknya jadi tukang las ngundaknya paling jadi tukang pringas bener sejeng mau semangat kerja anjing nabi semangat kerja nyontoni maring umat aja kenang penyakit bakmi gini bagi ya sing dadi wong matur ya sing bakti karo wong lanang wong sing diletakkan ya sing matur nuwun dhewe akeh alhamdulillah sedikit moga-moga cuk burung anak sing sam akeh menang baik setitik besengut orang dibaik ani sing kartu jajal mau ngatur matur nuwun sing apik dur matur nuwun sangat matur nuwun alhamdulillah yang jutuhnya dicukupi alhamdulillah matur nuwun banget pak berkompengin yang siap
Itu terus dikira larikan ini. Amin. Wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum. Akhlak sibane Kanjeng Nabi seneng jagongan lenggan karo fakir mis. Iya, sebab nek wong gelem jagongan karo wong ora duwe minimal gede syukure. Alhamdulillah. Ujarku nyong mis ora duwe banget. Tapi nyong mau barang jagong karo kae kek sisa misorku. Nyong ujarku nyora duwe ya wis alhamdulillah tapi sisa sisa misorku. Nyong ora duwe ora man BLT ya ala bapak. Ini bangkai misalnya duwe ora man BLT malam riang. Jadi seperti bandan dan kayak mengisor. Kulo Kanjeng Nabi jagongan lenggan karo fakir miskin. Jenengan ya ibu-ibu digede syukure ben mikir kaya apa ki paman wate bojo apa ora bojone kaya sing apa kepriye jenengan sik di bojo ya disyukuri Bu bojone dhuwur nasibe alhamdulillah bojo dhuwur akeh berkat ora kepangan memen wis tak padon. Sing lanang dulur, sing wadon lep, sing perkutal kaya bengkel. Ya nak hikmahe, sing sing lep tiba mengelongan merobol orang kecil dulur. Disyukuri bojone, dilala bojone lemu, disyukuri. Kaya adem kenang muka surya. Kusur sing disangkut, bas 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 bas. Sampah mandi lala bojone gering, ya disyukuri. Ngirit bahan, kongen 4 meter, 2 meter wis cukup. Sampah mandi lala bojone gemis, insya Allah awet kuri masalah. Sini, sama mandi dalam baju net cengklang. Oh, nampak sakit malah kau nak dijual ini. Tak kasih cumbur-cumbur. Ada siapa yang ini? Apa lagi ini? Orang lemah tak. Wahyu, aibul fukara awal masakin banyak ini sembangan kumayang untuk matum. Kanjeng Nabi nek anak tangga priyang kulit titik disik dewek dari tangga priyang ya titik nikti ya gak buat doa ya nyangking ya gak buat jajan ya sumeng minimal doa nek kalau omong sing dunges ya Allah reka priyang nyoba nek rumo yuk ya sing sabar sing ngakai tibara yuk kalau sholawat men mantan enteng kan nyong gak ngajedang di pernah ya titik ya dunges. Ya sumpah dari kong priang malah ngantuk. Ya Allah, jadi mereka beri teman. Hari gandung kalau boleh. Tangga aku yang kayaknya malah mati. Orang nambah ini malah mati. Jadi om ini sabuk ya sinana. Gunane. Wayaudu matahum. Wayu sekiru janai jahum. Walaya kira fakiran atau agul fakir wa aslam. Allah. Manut karo Gusti Allah, manut karo Kanjeng Nabi. Lakoni sunat-sunat ikur qobliyah. Ba'diyah puasa sun Senin karo kem. Sebab apa? Sing memperingati miyosane Kanjeng Nabi, sing pertama kali mengerti datang miyosane Kanjeng Nabi, yang Kanjeng Nabi piyambak nangge nopo fihi gulit tuh sebab dina Senin ya ingsun dilahirakan dadi Kanjeng Nabi puasa dina Senin merga syukur karo Gusti Allah. Nah, disyukuri oleh lahirane nganggo puasa. Jadi Kanjeng Nabi memang ngerti puasane ya nganggo puasa terus nang kene nanggung jenenge puasa keton. Ki nopo ki? Ya pun. Ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Manut karo Allah, manut karo Kanjeng Nabi, manut karo pemerintah. Ya. Jenengan bayar pajak, ya manut pokoknya undang-undang negara. Sebab negara bisa jejak akan ini tiga komponen agama, ya agama, negara, budaya, budaya, agama, negara. Niki dalam satu negara tidak bisa lepas. Gini mungkin agama, negara,
budaya. Lagi budaya yang mengaji ngata ni kita jadi lama. Ngomori-ngomori agama ni Gusti. Ngaji pun. Hadirin sedoyo, saklan seni pun. Au jempol, jut, em, man, penepikel, pikel apa? Anggapan sono kerja semangat kerja semangat kerja onek olah apa olah hati wong sing urip atine ya edit karo sing gawe urip pisan nang dunya tanglami langgon sirat ini balan soan ngarsaning di sowan karo Gusti. Besuk sira ketubung sebab anak lan bondo nira tani iso den gawa mati ngaku ngamali rasa jaga. Besok nek wis mati dilandrat dihisab sing akeh getun uli getun ngamal soleh ora akeh kakan salah kakan dosa kakan luput kakan maksiat iki iki padha ngaji moga-moga dadi ngelmu sing manfaat semangat beramal soleh men ora getun alhumma amin iki men ora getun wong getun ya ketemu muri ya tapi ya namung getun ketemu ngarep wong meteng rujak matang matang manis sih nak do my boy. Banyak iya jadi maning. Priye. Jadi maning. Dapat jadi. Must jadi ngomong. Dapat ngapa pernah? Jadi terus nak. Ngomong matang mau protes. Sing mari kenar ketun nang akhirat yang gina mung tigo soda konja ngilmu sing man domane anak sing sol dan nyong jenang kabeh di padan di turunan moga-moga sing soleh solihan wong tua mati gelem doma kaken Allah huma besok kami so amin kodong imun lo kaki upad dinen kang satu rino lan wangi ojo leno siki kan ngadi dadi wayang dilakokaken karo dalang kira monggi sing dadi dalang nang jenengan ape sing dadi dalang Gusti wayang iki jenengan ape iki cara wayang anu pas ape nek wayang lampu pinongko kang dadi srengengene kelir pote pinongko kang dadi langit gedebuk kang dadi bumi nek wayang kang dadi menungsane dalang minongko kang dadi Gusti Allah kotak kang dadi kuburane dika penanam wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu manjero kotak dika penanam menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu manjero kuburan apa maning sing tua-tua mripate celang kepingin budak utune ompong wetenge nglengkong sekale pengkrong dalam mandi kari mlebu mari monggo-monggo sing tua disit wong nyong singkong tapi dalang seluk lho seluknya dalang bermakna sakita piono mesuk maning bakal ora ono oh bali maning rahmat enteng kontrake wayang mlebu mengkotak enteng kontrake menungso mlebu meng kuburan menungsa karo wayang eh sih main wayang wayang lebok kakel kotak urung tumu nang wayang meteng nggih mundane dalang seluk ana maknanipun terus mau cara perjalanan barang wis mau rampunging lakone menungso calon ending atine karo Gusti Allah pangarga sang mati moga-moga
diundang karo jago singgong yang mutaken dadi menung sapada ini karo singgah meurim kalau gue mah apa sih gue jam si jimungin jagonek luruk tangi tempat teluk luruk maning rung tangi titik apa yang meluk luruk nah sing tak hajut nah sing mukur petung apa di gedeg bu jago orang melebu rumah kari yungu yuin bok tahajud kan lamaran widadari semakin akeh tahajud deh semakin akeh widadari nek Allahumma dari kamu wadon orang duwe widadari sarat kamu wadon waktu karo bakti karo bapak kan besok ketemu dia bapak yang ganteng Allahumma sebab ing sini surga umure kayak umure Kanjeng Nabi Isam tendung puluh tendung tahun nung kabeh bagus kabeh sarat kamu wadon bakti karo silat besok selanang ketemu deh ganteng banget Allahumma amin ya termasuk selanang saking yang karena ngomong karena ngomong lanang yang dalam tahanan yang selanang kita selihat jemoni baik yang selanang pang sawah sih dilihatkan lihat omoni eh mau reka gimakat kasih karena kunjungan mikirlah kunjungan maning lagi lakar duit kayak biaya kondangan bagaimana kondangan mengaku apa ngono pun jangan nang buntumu. Jadi ngomong orang gemeng sing lanang nang pesta mulih bae kon kondangan nang buntu. Omong emang kok nek wis bapak kan lenggah bardahan karo udut ndelok kukus blondo. Rika ben ngomong kok jalepe kan kepenak. Bapak rijahan kan? Wis. Enak kok. Karena ini waktu kecil jangan tentang Wendi kunjungan kunjungan iya kunjungan anu gira nanti yang kondangan ya kondangan ada duit ya urung bukan hanya ngomong ya kue ya gak suka kondangan sama bapak cara jenengan sama bapak jauh ya mana nih gampang ya dulu gampang ngomong ngerti kanan jawabnya kepenak kok penutang nang gue untung pak pak Rika harap ngomong karo wong wadon yang dalam kanan juga wong wadon gaweane orang keton tapi pirang-pirang ya orang ya terkrepang Rika singkat singkat ini sih biasanya mong mesusi beras ya mong masak ya mong nyemoki anak ya mong ngembai keranti ya mong nyetrika ya mong anak kamu sing ladeni ya mong sore-sore ngedusi anak maning ya mong bapaknya mengimim jaduk gendong sing gendong ya mong ini jadi mong anak nyeman karo mong wadon mong wadon sing bekti karo mong anak kita papat jagone keluruk maning jam papat sing tangi tangi kaki sarung ning dinding mesin adran sing jamang ngemong rolas sing sepuluh jamang ngai tambah kata kebek Allahumma di wong pada digawe masjidin musola nek wis main aja kaya bandrosan wong kene ngerti bandrosan kok ora ya iya kae sing go gotong jenazah kaki jaman nek sing pring-pringan kae ana sing ngetroki ana sing bolongi ana sing lirati ana sing melengkungan kan diterapakan dadi kang wis jajal nek kapan mlebu ngono kok kawe musola masjid ya jaga jaga kue di insenti manut karo Gusti Allah lebu sebab langgar masjid musola sinandunya besok menjadi penyelamat akhirat Allahumma amin.
besok nang akhirat menungsa di seringai di dunakan sepindahan saking banget panas saya teringatnya kubios anak sing melangi teringatnya sedengkul anak sing melangi teringatnya jabek sebudel anak sing segudu anak sing kelelep tapi wong dalam jambang nang akhirat orang kelelep sebagai panunggang perahu sing dari perahu langgar masjid musolane imame dari nakodane tukang adan dari ternyata pagi jambang nang tengah madan narang nang pinggir narang mani pinggir banget arang banget mentrep aku ngobrol lebu mengtengah perahu kabeh kalau bunga mau nerangkan o nerangkan o olah hati ini cara lomba tuh ya o masak memikir olah hati kan olah hati ini karo gusi Allah dan yang lomba tuh olah telu manap masak masak manap masak masa anak bisa dipenggawaiannya wong batur babaran lara dilebur dosane alhamma mundo kulo aturi manak maning dari sisi manak pimpindo maca wong batur sing lanang betak nang rumah sume, yora aku duit aja banget yora, tapi yang masa sebab wong lanang betah nang rumah, wong lanang ora betah nang rumah, dong panganan nemak, wong sing wadon besengut, iya dipangan yora enak, yang penting madang yang baru. Eh, bebo tak tuh dunar rahasia nih wong lanang umum, wong lanang ada betah nang rumah, wong wadon aja besengut. Ya. Manak masak masak dan iki pak nek wis dimasak menak ya sing dhewe matur luhurne aja gampang merah manceni ngasih teman-teman pacang pulang kuping ini ya sama teman-teman di manceni warang warung warung gendeng jangan dapat kumul jangan bukan nopin deh aja gampang manseti olah-olah nebong waduh nek asin ya tukang senti undang singasor yunge apa pak? Lu ngurang tau-tau kok pemain madang sepiring berdua nanteng apa sih pak? Coba lu asin banget nang apa sih pak lang? Gak semua nek nyendok di sini gak nyendok nanturannya pak, asin pak orang apa-apa waktu itu kok enak jincek sugi asalnya selesai kopi surat asuk ini oke okay. Manak masak masak jem oh, lurus lur lurus oke, lurus apa mbak ngomong dan naik aja dia bengkong nih ibu sama sing lurus lah sing bengkong kenah nggak cerita dia cerita masalah lurus nyong balik ke Semondok waktu itu nyong ngebis nang Jogja katanya ngelih banget kencot nyong medun kok ngelih kencot yang marung gila lah sing marung ini bis ini tuh nyong takon mbah jenengan Yuswane pinten oh kelas selingnya pun 90 tahun nah apa es tuh mbah iya es tuh jenengan resep urip ngantek sehat tuh si sehat ngantek ibu yang 90 tahun si sehat maupun jenengan resepnya nopo mbah maupun jenengan Islam takon ini Islam mbah napa sampean tahu ngaji? Mungkin aku semua tahu ngaji. Gini nanti ngaji mbak. Napa sampean ngerti huruf para tali batas haji?
Nekung takon malah dipes. Sengertos belum diingertos huruf alif kata sajin. Cobi, huruf alif punya apa? Kau mikir gue pans. Mbah sengertos belum sing jenis huruf alif dukun nang ngarep, dukun nang tengah, dukun nang buri sing jenis huruf alif niku lurus, lenceng, jejeg. Ini ku mas, aku nganggar kepengin nuri, pawet sehat, panjang umur, rezeki ini barokah, jadi wong urip ini ku, sing terus. Aja neka, dan isi sebenarnya mawon, jadi wong urip aja neka neko, penting lurus. Hadirin sedoyo ingal santun kinarmatan dalam rangka mengerti datang biasane Kanjeng Nabi kesimpulanipun ada sing sapa wong kuat verdune seneng nglakoni sunat sunate sing sapa wong seneng nglakoni sunate hasilé akhlaké tambah sae. Sing sapa mung remehaken adab, suwe-suwe remehaken sunat. Nek wong wis remehaken sunat, suwe-suwe kendel remehaken fardhu. Nek wong wis remehaken fardhu, rugi agamane. Nek wong wis rugi agamane, rugi akhirate. Mula sawise ngaji, semangat ibadahe. Akhlak yang tambah sae seneng lakoni sunat-sunat teh Allahumma amin. Kabeh ingkang kula aturaken kinak lepatipun yun abungesi samudra pamanggonan monggo kita tutup kanthi doa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil